contone pantes Kayak ganti Mas Manto jare. Dunung. Moh rapal. Dununge wong manis. Dununge wong manis ngono tok ampun. Cium. Kowe ae. Pripun? Kowe wae. Oke. Ya. Dununge wong. Mau malah bingung. Nah, iya ta. Modar kowe. Dununge wong. Ingkang mawe wuyo Jaka. Kok yo lah didiane Mak Sinah kudu pinter to kok ya. Lah kae wis mrene nyangking kembang melati rinonce tanda yakti tatepeng saku ane nolima serahaketan panu liti kalau ngake saya tresna tak semangkaton SMP Satya tenek yakin yang Pripun Byong Cangik? Top Marco top. Aku wis ora iso komentar nek iki. Lha napa? Kurang condro luweh. Kurang condro luweh apa-apa ngono. Dadi ya swara ya rupa ya barang. Enggak Pantes saestu. bincing-bincing mbok kula diajak. Nggih, adus. Nduk kok ya adus ngarit mawon ya, Pak. Oh ngono kok dicadus arep bandingan. Kira kula kintunaken dumateng lanipun Mbak Dr. Kicia Mersen ingkang wonten Amerika sak mangke. Wah, monggo dipun rasapi Mas Sudiro saking Pacitan. Nggih Mas, mantenan niki. Karo menika enten sing ton tanglet kok. Pripun? Surasane suluk jingking iki napa? Nek suluk jingking iki sing piye? Saiki padha metu ora metu kok. Tunjung Bang Terate, mirim-mirim. Taping kayu apu ngono kae. Aja diterangke ning kene entek wektu. Nggih mesti kabeh niku nggih enten tegese. Nek diglecah sitok-sitok ning perkara kuwi saka serat apa kuwi kadang kala niku enten sulukan sing sampai sekarang belum terlacak. Wah yes. Engko liya wektu wae dianu. Iki